Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para pamirsa. Dinten menika Senin kalih 10 Oktober kalih haus langkung saged panjenengan pirsani malih pawarta sareng kula Evinza Revalista. Siaran pawarta ingkang akurat sampun sumadyo katur panjenengan sedaya. Antawisipun pengatan Sumpah Pemuda dipun tindakaken kanthi meriah. Wonten ing dinten Selasa tanggal 28 Oktober kalih ewu selangkung, para muda-mudi ing negara Indonesia mengeti dinten Sumpah Pemuda ingkang kaping 97. Pengatan punika dipun tindakaken kanthi sarana upacara, pagelaran seni lan diskusi kebangsaan ing papan-papan pendidikan saha balai warga. Upacara resmi dipun tindakaken wonten ing alun-alun kitha kanthi dipun rawuhi dening para pejabat pamarentah, sesepuh masyarakat, guru, lan para siswa. Ing salebeting upacara dipun waosaken malih ikrar Sumpah Pemuda dening para pemuda tanggal 28 Oktober 1928 minangka pralambang setunggaling tekad luhur kangge nyawiji dados bangsa ingkang agung. Menteri Pemuda lan Olahraga ngendika bilih semangat Sumpah Pemuda kedah tansah dipun lestantunaken dening generasi enem. Kajawi punika wonten ugi pagelaran seni budaya inggih menika pentas tari tradisional, padusa, solo vokal, taekwondo lan pameran karya kreatif para pemuda. Kagiatan punika kagem maringi panggung dumateng generasi enem supados saged nglestantunaken kabudayan Nusantara. Pengatan Sumpah Pemuda punika dados pepeling bilih kebangsaan lan persatuan punika dasar wigati kangge mangun masa depan Indonesia ingkang langkung sae. Mugi para muda saged dados generasi ingkang tangguh, darbe rasa tresna dumateng tanah kelairan, sarta tansah ngajeni kabudayan bangsa. Pawarta kasebat mungkasi sesarengan kula lan panjenengan sedaya. Mugi pawarta menika saged paring manfaat lan nambah wawasan para pamirsa sedaya. Salam hangat saking kula Evinza Revalista, mugi tansah pinaringan kesehatan lan kabagyan. Matur nuwun lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.